Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kalih rencang-rencang kelas 12 DPIB setunggal badhe nampilaken drama kanthi ira-iraan bolos sekolah. Paraga-paraganipun kula Nurul Hidayah dadosipun Mae. Kula Tommy Wijaya dados Edi. Kula Rizky Karisma dados Bu Guru. Kula Halim Kurniawan dados Edo. Sugeng Sugeng Amesani. Amesani. Terus sih, Mak. Yole. Terus aku. Terus patu. Nasi. Sekolah ngopi ya nyali. Sekolah ya sekolah. Sekolah ngopi iso dadi opo? Ngopi bareng. Ngopi yo ngerti wayah. Dulu ya ngopi ya. Tuh. Seneni guru. Jono sang. Mak. Ya sama, Mak. Halo. Jon. Mak, mun nyotrone dadi sangu. Iki ya, Le. Sun, Mak. Ya. Bedel aku. Ya hati-hati. Aduh, tangan situ, Mak. Kae mau didu wong loro. Loh, ora lho, Mak. Iya, didu wong loro kae mau. Tekan, Mak. Ya hati-hati. Yo, udah enak dah. Ayo sekolah ngopi ya. Udan aja nek. Nek omongan tuh kene iso jam. Udan sekolah ngopi ya. Ngopi lho. Ngopi lho. Udan apa? Udan ngopi ya lo. Nya berasa sekolah. Nah ini mak ora. Kena ngopi lo. Sebentar. Anu, Pak. Duwe mang apa? Duwe mang ndi? Iki. Ngopi iki. Piye kok empuk Wis ngopi, kena ngopi. Rasa sekolahnya apa? Ngopi udan-udan kaya ngene. Wis eno. Ayo ngopi ya. Yo. Yo. Ngopi. Enak. Aja dolanan HP tadi. Mbok sili aku. Kok. Nyile. Neman, ngapa nyile? Ora didi tak omone mak iki. Bene, nyile wae. Sik penak-penak ngegame kok. Oke. Kula nuwun. Monggo pinarak, Bu. Pinarak mriki, Bu. Wis, kula damel unjukan riyen nggih, Bu. Mboten usah kula teng mriki namung sekedhap. Kala Bu mboten napa-napa. Ning endi absenku, Mang? Piye ya lek kok menggone ibuke Kingko? Wis absen bendino ora enak. Wis bolak-balik ndak masuk, bocah ki ijine ki ning ngendi?
Iki Bu, unjukane jenengan Bu. Kok repot-repot ta, Bu? Niki lho Bu, kula badhe nakletne putrane jenengan kok sampun ganggu mboten mlebet sekolah. Lho, mendino ki masuk lho Bu, kok kene lho pamit sekolah, yo tak sangoni. Niki lho Bu, absene wonten, benditen mboten mlebet. Oh, lah berarti cah iki bolos. Wis pira Bu, absene wi? Pun seminggu mboten mlebet Bu. Yo alah, ge ngono pamit sekolah lah kok ndak mlebu ki nyandi parane. A few moments later. Mulai Yudi. Ya akhirnya mulai dilungkas. Wis selak wengi lho iki kok. Ya aja lah mulai yo. Ya akhirnya cak. Sekarang kapine? Duit emang. Oh iya. Kok Yo. bobo. Oh, diane. Tuh, mana tuh? Apa? Mana bisa tuh? Dia itu. Anda tuh. Yo. Nanti mana lagi? Dia. Lihat. Pas mulai orang tuh. Bisa tuh. Urung kae. Ben mulai saya. Iya. Ayo kita, terus mulai. Mulai halo. Terus. Bisa? Pak Nawi. Jangan. Jangan. Yo nyama. Yo. Nyama kok. Bukti. Wis ra mlebu pirang-pirang dina, paramu nyandi. Sekolah lho mak kene segep sekolah. Kowe pisan iki gini yo. Lha nyapa nyalahne aku? Lah emang aku ojok bolos. Lha nyapa salah gelem? Lah emang aku kok paksa. Wis ora usah gelut. Sesuk kudune sekolah gurumu mang tak sangka kene. Iya mak, Yo sekolah. Are nyandine. Ora, Mak. Arep jaluk sepuro mengesuk ora dibaleni neh. Ya wis, ora usah dibaleni neh ya. Saiki adus ke salat kono. Nggih, Mak. Bergegaslah kawan, sambut masa depan, tetap berpegang tangan, saling berpelukan, berikan senyuman, sebuah perpisahan, kenanglah sahabat, kita untuk selamanya. Satu alasan kenapa kau rekam dalam memori, satu cerita teringat di dalam hati, karena kau berharga dalam hidupku teman, untuk satu pijakan menuju masa depan, buka bersama, tawa bersama.